Duh, mulai sinyal angle kok ngene ya. Eh, Mas Marjo kok belum bubuk? Tumben-tumbenan ini. Iki aku gek turu, Mas Gundul. Turu dasmu ge udutmu turu opone? Eh, Dul. Apa? Sakjane aku ki nembe mikir. Mikir opo le? Kok meneng sek. Aku ki mikir serius sih. Sakjane nopo ya? Tuhan ki manggone wong pancen adoh. Nek walek langit kuwi lho. Padahal jarane wong-wong dhek ki jedak karo menungso. Tapi dhek ki adoh. Jedak adoh. Kan marang bingung toh. Koyo ngono ki rasa dipikir. Wis percaya ae. Wong apa meneh kowe utek sak kuku ngono mikir kok ngono abot. Oh, kita kabur mentang-mentang saiki wis duwe apon. Apon apa? Lah kuwi apon. Iki iPhone. Lah ya kuwi maksudku. Kuwi apa? Apon. iPhone su. Lah ya maksudku kan penak nek. Apa ya nek Gusti iki jedake bodho karo apunmu kae. Maksudmu? Lah ya ning Gusti iki iso sing mbok SMS-i kuwi lho. Bodho karo kanca. Gaya kok sosok SMS kok duwe pulsa wae. Ya nek 1000 2000 ya aku duwe. Tapi Jo. Piye? Yeah. Ning kampungku kuwi ana wong sing iso kaya ngono kuwi. Sing apa? Sing duwe pulsa 1000 2000 ya aku ya duwe. Ya ora, wis ngono ya wong iso duwe. Iseng iso SMS-an karo Gusti. Walah, gendeng wong aku nglantur kok. Loh, kok ora percaya? Loh ya ora. Nek terkenal ki mesti aku mesti wis krungu. Sony Wakwau ki terkenal, aku wis krungu. Mulan kok Ahmad Dhani kok terkenal. Mulan kok ora ngono katok. Lah iya. Iye. Ora ora iki. Pagi kuwi. Ora, iki ki emang terkenal jenenge Udin. Udin Telkomsel. Telkomsel. Telkomsel iki apa meneh, Jal? Provider-e? Yo ora sakjane sih. Dhek kuwi diundang ngono mergo kuwi lho. Omahe kae nang isor sing tiang-tiang dhuwur kae apa? Sutet. Yo, sebelahe Sutet, Sutet Telkomsel. Telkomsel. Yo, ora masuk akal. Lho, tenan. Makane kuwi jenenge Udin Telkomsel. Bu. Masak segone aja akeh-akeh. Kolue. Jarine sapa? Jare Tuhan. Tuhan? Yo, wes SMS mau. Cah kok gendeng. Sumpah, Des. Ki aku kira ngapusi. Lah yo nek ngono tok aku yo iso. Lho kowe karepmu lah ngekek ngono lah. Maco. Eh tapi yo Dul. Jarene kowe iki kudu nikahke aku karo Asti lho. Tenang. Asti adikku. Lho iya. Jare sapa? Jarene Gusti, gek entesan dhekne sama aku. Dasmu eh sampe bodho kucing. Aku ra sudi jadi masmu. Lah serius ki. Ya iya. Gah aku pokoknya. Lah tapi sing kuwi mau piye? Tenanan luwi beras e. Yo luwe. Nih Le. Wes po wes. Keakean iku, Bu. Nah, nggo pakmu engko mangan opo? Bapak wes mangan nang warung, Bu. Oh. Pak. Pak eh. Iya, Bu, iya. Ono opo sih? Awan-awan wis teriak-teriak. Iki lho segone. Mau njaluk sego. Aku ora mangan, Bu. Wis mangan ning warung. Bosen mangan ning omah. Celuk-celuk mangane akeh. Kok malah mangan ning warung to? Leh. Tenanan to. Kue iso SMS Tuhan. Wis tak kandhani yo.
Le. SMS sentuhan jaluk opit. Tinggo ning pasar. Pasare kan ado, Le. Lah tenanan kuwi. Jarene sing ngono. Lah kuwi opite sapa? Ya ora ana sing ngerti. Ngerti-ngerti nang arepe arep pemakae ana pit wae. Walah. Lah terus piye? Nah. Bar kuwi sak kampunge dadi geger. Ngerti sapa Udin Telkomsel kae. Lah ya kok iso? Lah wong dhek iki kere. Iso tuku pit. Ora kuwi aneh. Nah, sawise kedaden kuwi akeh wong sing njaluk SMS kene Gusti. Jadi dialah dhek iki koyo ponari-ponari kae. Tepat sekali. Persis. Akeh sing teko. Akeh. Sing teko sapa wae? Akeh. Wong koyo apa sing teko? Akeh, Des. Ndo njaluk apa to wong-wong kuwi? Akeh, Des. Kowe ngomong akeh sekali meneh tak sobek-sobek lho lambemu. Sojo ngono-ngono lho. Sopo ya? Nah, kuwi. Ije. Wayu tenan rek. Tak karuan hayune iki, awake iki jos pokoke. Lah, ije kae, bojone kuwi rak mulih setahun. Ning kok malah njaluk iPad. Kok asu ya wedok saiki iki. Dik. Ono meneh jenenge Uki. Kuwi iki duwe jasa kuwi apa? Cukur rambut. Yo nek nah Uki mah standar ya. Duwe anak lanang. Kuwi kan kudu diruwat. Kudu kambingnya kudu loro lah. Oh, iya. Akikah. Nah, ning dhewe ngkuate tuku siji tok. Nah, iki. Sing aneh kuwi sing kuwi lho, Tejo. Dhek iki preman pasar. Ngeri lah pokoke. Unte tak ditembak karo polisi sing dikubur pelurune. Pasu to. Nah, kok ning dindi rusak, rusuk ngono kae. Jaluke mlebu swarga. Yo angel. Lah terus piye? Tenanan kedadian. Ora. Ngono kae kudu nglakoke syarat. Syaratnya apa? Yo kuwi yo different yo. Beda-beda maksudmu. Nah, kok ngerti. Nak sing semledok ngono awake jah-jah. Sing nak ndelok dhewe gek nyuci ning kali iki mirebus lho pokoke. Ngerti ra mirebus lah kowe? Ora. Mikirin rencana busuk. Asu. Nah, si Jah kuwi dhewe kudu ngenterke cawete ning danau. Neng dure besek. Lah nak Uki bedo meneh. Uki, orang nganggope. Lah sapa Uki? Upi. Jasmu ki, ki Uki. Rungokke sih lo, aku meh crito ki lo. Lah nak Uki bedo meneh. Dheke kuwi kudu ngecolke doro. Apa? Loro ning lapangan jam 8. Menit ke 15, luweh 13 detik. Ya podo karo wetone kae ngono. Lah, Tejo iki sing paling aneh lah, sekolah liane. Dhe'e kudu munggah ning Bukit Kelinci. Neng cuma entuk nganggo singlet karo sempakan tok. Lah, terus piye? Tenanan kelakon. Lula, yo.
masuk akal, gendeng kok. Kowe iki nek ngomong iki so seriusan sithik, mbokan. Lho kowe iki kok ora percaya? Apa arep totoan kowe? Lah yo wani ayo silakan. Ngomong karo kowe iki kok ngomong karo kompor, ngerti ra? Jeblok. Gus. Sampeyan mbok jaman iki. Udul. Yo yo. Cek yo. Ayo ayo. Nang isore iki chaos. Halo? Halo, Mbah? Halo? Niki Parjo, niki Mbah. Oh, Parjo. Nggih. Niki kula sampun ngelakoni syarat-syaratipun sedaya niki, Mbah. Ning nggih si Gundul kae dereng maringi restu niki pripun niki nggih, Mbah? Ngeten, Jo. Gusti niku pulsanipun telas. Lah, ting suwarku mboten wonten sing sedayan pulsa. Mm-hmm.